Ah, sesuai ning salat tuh ning Mekah biasa salat ngangkat kursi ngalor ngidul diangkat. Ajan kewae wong Arabi bento, wong Arab napa? Bento. Ini kula sering ditakoki. Kula niku ora ampun sinau madzhab kathah, mboten madzhabul arba'ah tok nggih madzhab kathah. Lalu sering ditakleti. Kula kan nate umroh 2009, terus haji 2000 pingin 2013. Nah, niki London niki kula niki radi ngeluh tapi maksa ngaji lah. Nak ngeluh ora ngaji malah ora ngamal. Jadi tetep ngaji. Kula niku sering ngertos ya, pancen tiyang Arab nggih sing bodho nggih langkung kathah nggih sami kalian tiyang Indonesia nggih sami sebetulnya nggih sami. Mergo kula nek gojlok ngoten misale diomongi wong Arab di Indonesia pun ya luwih akeh wong napa bodho. Nah niku nak misale sof ngarep iku kosong. Niku nggih mang mlaku, kursine digawa. Kula niku perasaan nak kiai Indonesia jen saya sedanten dalam hal salat. Angger gak ngeluh banget tak mboten lungguh. Nah wong Arab mboten. Ya sehat iku salat wis gawa kursi. Wong gendut-gendut. Lah kula ngerti nak sehat iku nak sof ngarep iku kosong, kursine diangkat. Badan iku lho. Jare tak maklumi nak menawa lara jebule kursine napa? Diangkat, ya tenang ae terus digo lungguh meneh. Lungguhe lungguh kaya wong marung niku lho lungguh kursi mboten nak Indonesia lungguh sopan. Lungguh iftiras to nggih. Nak wong Arab mboten lungguh napa? Kursi. Ngangkok nggak, ya biasa digo mlaku kok di parah tenan. Ha niku sing kula nate ditangleti tiyang niku. Nak wonten tiyang nelpon ya diangkat. Diangkat terus nih. Diawara telepon diangkat as-shalah terus dipadel apa sai meneh. Aku tak ngerti. Gus lha iku madzhab apa? Nek iku madzhab bento. Perkarane berhubung ning Mekah dikira ngono iku ya ana pembenaran secara napa? Syari'i. Dadi mergo ning kota suci pusate napa Islam. Dadi mulane dados wong alim teng Indonesia kudu pede, mergo sering digertak ning Mekah ya ora ngono. Mulane kula wonten live niku kula nganggep satu-satu. Wonten TV live. Wong NU iku mantep kunut. Dinyek mbek Muhammadiyah, Mekah pusate Islam ora ono napa kunut. Tapi saiki iku traweh Mekah live 20 rakaat. Jare wong NU lucute Mekah iku traweh 20 rakaat. Tapi Muhammadiyah tetep 8, jadi satu-satu. Dadi lah cara kula iku padha klirune. Artine padha klirune nek wis mantep kunut ya kunut ae, nek wis mantep 8 ya 8 wae ora usah anut Mekah. Mekah iku tahu dienggo kebanggaane Abu Jahal, Abu Lahab banggane nggih nganggo napa Ka'bah. Jadi jangan kira sarana kebenaran itu jadi benar terus mboten. Misalnya sampean hafal Quran terus bangga, cara agama dianggap ujub, ujub ku nglebur napa ngamal. Sampean seneng sedekah terus mulai tebe sing mbok sedekahi yo nglebur ngamal. Wong cara pangeran niku duwe ndekne kabeh. Dikira iso ngarepe pangeran ngendikan, tapi piyambake kula sedekahi nang mlete mbek kula. Takoki pangeran, duwe sapa? Paham ya cara pangeran apa? Duwe sapa? Ini penting kula aturaken. Dadi sampean mboten saged sithik-sithik berdasar pemerintahan Arab Saudi sing sakniki ulamae berfatwa Wahabi. Nggih biasa mawon nak ada pembenaran dari mazhab kita, nggih kita ikut, kalau ndak ya ndak. Misalnya sekarang yang jadi polemik kula nggih sering dipisoi yang perkara fatwa. Ini ki rungokno tenan nggih. Dan sekarang sampai jadi polemik. Cuma nggih mboten kula wales wong song bodoh. Mator Jadid. Ini rungokno sing haji-haji. Ini masih kontroversi, tapi saya baca banyak. Mator Jadid, airport sekarang yang di Jeddah. Itu ada yang menghitung dari pihak Depak Indonesia itu 120 kilo dari Ka'bah, dari budi Ka'bah, dari Masjid Haram. Tapi kalau Mator Kodim pelabuhan itu pernah dihitung sekitar 70 kilo sampai 78. Rungokno ya. Nah, tren atau pola mikot itu minimal itu marhalaten. Kira-kira kisaran berapa? Dua nopo marhalah. Dua marhalah itu ada yang ngitung 80 kilo, 84 nopo kilo. Niki rungokno nggih. Niki kula tangklet sing nate-nate haji. Sampean pernah enggak dengar haji disuruh ihram di atas pesawat? Mboten nate pernah pireng mboten? Sering kan? Sing pun mepet-mepet biasanya kan ihram teng napa? Dhuwur napa? Pesawat, karena sudah ada liwat Medina. Nah, sing liwat Medina kan jelas ya mengke mikote saking Bir napa? Ali. Tapi nak sing mepet haji kan biasanya langsung napa? Mekah. Lah, mengke kuwatir gak entuk mikot, kan mikot napa? Teng pesawat. Nah, itu sampai sekarang jadi perdebatan. Ini kalau kalian ngeluh, nak menawi salah di delok kitab mon. Kulo nu gada kitab niku per 100 tahun, termasuk gada kitab haji terkini. Mulai karangan Sayyid Muhammad, orang-orang kita, ya orang-orang Sunni. Sampai karangan Wahabi individu, kados profesor-profesor fikih Wahabi. Ya orang alim kalau yang profesor. Sampai fatwa Wahabi yang MUI-nya, yang negara, yang fatwa negara. Jadi kados teng mriki kan wonten kan fatwa orang alim mandiri, alim MUI, ono alim NU, macam-macam kan, non tarjih Muhammadiyah itu kan ada yang karena lembaga, ada yang karena individu. Nah, itu rata-rata ulama sekarang itu mengesahkan mikot dari airport yang jadid. Sing airport yang saat ini itu kan jarak sampai ke Mekah itu kan lebih jauh ketimbang yang dulu. Artinya kalau tambah jauh dari Ka'bah tambah bagus, berarti kan mesti saya ngoten, paham ya? Kalau ini sing mboten haji lah nggih ngrungokno, ben kula ngrungokno ilmu, coba pepe kelar kaji terus mboten. Nah, ilmu tetap barokah, masih ora kelar mlebu swarga, bakas swarga tetep sae, paham? Jenenge ilmu tetep napa, barokah. Engko karek mlebune ngono, paham? Pola mikot itu kan ngeten ya, anggap saja Mekah itu sentral. Mikot itu pagar, jadi ada start. Jadi sebelum haji ngambil start disebut napa? Mikot. Jadi misalnya saking Madinah Bir Ali, mungkin saking Yaman Yalamlam, mungkin saking Irak Zatu Irkin, mungkin saking mriki kan itu zaman Nabi pun diputuskan. Nah, untuk yang dari kawasan Jeddah, dulu zaman Nabi Sugeng itu kan yang orang Mekah ya ihram dari Mekah, tapi masalahnya ini orang luar sekarang lewat nopo? Lewat Budi Jeddah. Nah, kalau kebetulan jaraknya itu panjang, jauh, itu malah baik. Jadi misalnya sampai ikhram ke Solo malah mesti sah. Cuma keselen kemal kemul mulai Solo ngantos Mekah. Ikhram ke Jakarta mesti sah. Karena pola mikot itu mesti paling pendek itu dua marhalah dari Ka'bah. Nah, Jeddah sing kodim, Jeddah yang dulu itu mepet Ka'bah. Enggak sampai 80 kilo kan potensi tidak sah. Tapi kalau yang mathar jadid sekarang, airport sekarang jaraknya sekitar 120. Jadi potensi sahnya tinggi. Sehingga banyak mengatakan sah. Itu termasuk fatwa ulama Wahabi yang sekarang juga beberapa ulama. Nah, tapi banyak juga yang mati-matian. Wong kula melok debat niku sampai ngeten. Ya pisu-pisuan, tapi pisuane kiai kan ya apik. Biasane ora muni kakekane, mau muni kurang asem ngono tok. Nah, kakekane kan pisuane wong dalanan. Pisuane kiai tapi luwih elek lho asline. Atok muni cara kula lho, atok muni kakekane timbang muni pokoke, Gus, sing ihram sangka mathar jadid kok Jeddah diragukan mabrurnya. Dadi luwih jenengan atok misoi timbang muni ngoten niku ngono. Wong jenengan ra pangeran kok darani ora mabrur. Kelangan dhuwit 40 juta ya akeh tenan, sampean darani apa? Ora mabrur. Lah, nek cara jenengan piye? Lah, aku wis biasa muni sah, dadi aku muni sah wae. Seperti siji sakake umat Nabi. Terus aku yakin Pangeran Nabi, antara ketemu Pangeran sah ora sah, milih sah, aku mesti aku yakin. Karena polanya sudah ketemu, polanya itu sudah melebihi nopo, marhalaten. Karena mikot ini tidak ada zaman Nabi, Jeddah itu tidak ada. Nah, yang perlu sampean catat ini, sampean latihan ngaji ya ben boten sombong. Meskipun nak sampean ra kelar kaji ra gelem ngrungokno lagi ya sombong, pepe ra kelar ora belajar ya jenenge sombong. Wong kula sederenge kaji, sing kaji nggih tangklet kula, mergo ngalim kula, padahal kula dereng kaji. Sama tak ceritani, Zati Irkin, Irak itu zaman Nabi belum diputuskan oleh Nabi. Pertama sing memutuskan itu Umar. Bahwa mikotnya orang Irak itu dari Zati nopo? Irkin. Tidak asli dari Nabi. Akhirnya ya dipakai konvensi sampai sekarang disepakati dari nopo, Zati nopo? Irkin. Artinya kalau Jeddah diputuskan sekarang mikot, Dulu itu tidak ada orang pergi dari arah Jeddah. Ya mungkin. Tapi Jeddah sing kira-kira kisaran jarak dari Ka'bah di atas 100. Aman berarti di atas aman. Niki penting kula aturaken. Lah, terus perdebatan di ulama Wahabi sendiri juga, ulama seluruh dunia, ngeten pertanyaannya. Pesawat, katanya, pesawat kalau dari Indonesia itu di atasnya Lamlam, berarti ikut miqotnya orang Yaman. Karena ngeliwati Yaman, berarti miqotnya ikut orang Yaman. Tapi kalau misalnya pesawatnya kok muter ke Medina, niku liwate Bir Ali. Tapi perdebatan di sana tuh gini. Niki rungokno, kan mungkin yang ngaji di sini yang rodok pedotan-pedotan mondok kan juga ada tahu krungu-krungu sithik fikih. Pertanyaannya begini. Ada orang sumpah. "Wallahi, demi Allah, saya ndak akan ngelewati Jakarta." Dia sumpah di darat. "Wallahi, saya ndak akan pernah ngelewati Jakarta. Aku ora bakal ngidakno Jakarta." Bar iku dekne numpak pesawat ke Surabaya moro Medan. Itu dianggap melanggar sumpah ndak? Ulama debat. Ya melanggar sumpah. Wong dekne dhewe liwat Jakarta. Ana sing darani ora melanggar sumpah. Wong maksude ra ngliwati Jakarta ya ora ngliwati sikile, ora ngliwati secara, tapi nek ning dhuwur ya ora dihitung. Wong ning dhuwur. Lah, justru nak sing darani ra dihitung tidak mengesahkan juga yang miqot dari pesawat, malah bro-bro-bro itu perkarane. Mergo ora iso, misale secara fikih wong liwat dhuwur pesawat, jadi misalnya Ruhin liwat dhuwur pesawat, terus kamu bar diliwati Ruhin di dhuwur pesawat. Omahku dhuwure bar, aku bar diliwati Pak SBY. Mergo Pak SBY bar ning Yogya terbang dhuwure omahe Ruhin. Terus iso diomongno Pak SBY bar liwat omahku. Mergo ora liwat dhuwure. Sah mboten sampean jawab? Mboten kan? Jadi perdebatan sampai sekarang. Nah, apapun perdebatan itu, sampean jangan ceroboh, jangan latah bilang diragukan kemabrurannya. Jadi kalau kemarin, tahun kemarin itu sampai rame, satu KBIH itu satu pesawat itu mengharuskan pakai pakaian ihram dari Solo, sing pun akhir ya biasanya, sing pun apa? Akhir. Nah, sing pun mepet kan hajine berangkat ke Solo langsung Mekah kan. Langsung musim napa? Haji. Betul, yang sampean dengar kalau yang akhir itu ihramnya di pesawat apa di Jeddah? Pesawat kan? Nah, mereka lah itu memang lebih ideal karena mesti startnya lebih jauh dari Ka'bah. Pemenang anggo pakaiannya ning putih Solo. Ya, tapi resikonya niku ya, nek pun kadung nganggo pakaian ihram, dia sudah niat kalau melanggar ihram kena. Ya kena dah. Resikonya kan itu. Mesti saya, tapi resikonya beda. Aja kaya ceritane wong-wong niku, wong-wong kabeh ya wong awam-awam niku. Bareng nguyuh bengok-bengok perkarane jebule cek kathok. Kula niku kan, kula niku ya anake kiai, ya sering kanca akrab ya ketua-ketua KBIH. Ya akrab kula sebagian niat apik, saya niat elek. Mesti gue takok-takok, tapi ora usah bayar misalnya niate ngono. Kacau. Dadi rata-rata ketua KBIH akrab kula. Karena nak mamang takok tapi ora usah napa bayar. Nah, ini berarti wong kaji sitok entuk 1 juta, 2 juta dan ini. Wareng ini diprotes perkara ihram miqat niku meriang. "Wah, piye, Gus? Kula nak ihram saking pesawat ku dinyek wong alim-alim Mekah, termasuk dinyek jenengan. Tapi nak badhe ihram king Jeddah gak dinyali, dipisoi tiang-tiang haji, jare meragukan apa kemabrurannya." Nah, hal seperti itu nggih memang nggih repot ya. Cara kula nggih nak sampean haji sanut ae pembimbinge. Sing penting ora kon celananan jin ngoten mawon sing banyak repot nama masalah. Tapi saya pastikan sampean jangan pernah bilang yang ihram dari Jeddah itu tidak sah. Karena fatwa resmi ulama Wahabi sekarang pun bilang sah. Beberapa ulama kita juga bilang sah. Lah, ta'bir yang di Fathul Mu'in, di syarahnya Fathul Mu'in, di I'anah itu Jeddah yang dulu. Jeddah yang dulu itu pelabuhannya memang mepet, mepet Mekah. Ini pentingnya gada kitab per 100 tahun. Kalau baleni malih. Kalau yang Jeddah dulu, Itu pelabuhannya itu mepet Mekah. Itu tidak meyakinkan nak jaraknya di atas marhalatain. Tapi kalau mathar jadid sekarang, yang sekarang entah nanti kalau dirubah lagi. Yang kemarin saya haji itu jauh sekali, wong numpak bis ya wis kesel ya. Wong sudah jalan bebas hambatan, numpak bis kesel ya suwi ra tok. Wonten sing ngitung di catatan Depag resmi itu 120. Berarti mun susuk deh. Susuk kata kan? Paham, ini penting kula aturaken. Terus kitab piyambak, nggih kitab piyambak, kitab nih maksudnya kitab. Niku nggih ngalami periode. Terus kitab I'anah dikarang itu pelabuhan Jeddah itu masih dalam kisaran 80 nopo kilo. Saat niki pelabuhan mboten enten karena ndak ada yang lewat kapal laut, lewat airport niku sekarang pinten? 120. Mulane pentingnya ijtihad. Ijtihad itu pokoke anut zaman, tapi hukumnya tetep. Anut zaman hukumnya tetep ngeten maksudnya. Kanjeng Nabi riyen nitih napa? Unta kan. Terus Nabi nak numpak unta maca napa? Subhanalladzi sakhkhara lana hadza wa ma kunna lahu muqrinin wa inna ila rabbina lamunqalibun. Kowe ora iso gawe hukum ngene, bareng kowe numpak Kijang Innova utawa numpak bis. Aku ora maca donga iku. Mergo Nabi maca donga iku mergo numpak unta. Lah iki bis. Lah iku berat, hukum iku mestine tetap maca donga iku. Lah soal kok kendaraan iso unta suatu saat ganti bis. Mulane wong-wong sing sithik sunah Rasul ya ana gobloke. Lah nek anut sunah Rasul maca donga subhanalladzi ngenteni sing mbok tumpaki unta. Ngono wae jek ora persis sunah Rasul, numpake kudune Mekah. Barang wis numpak Mekah jek pertanyaane unta ora unta sing ditumpaki Kanjeng Nabi. Bar ayo repot. Mulane wong apa-apa sini Rasul iku ya ana klirune. Tapi kowe nglirokno ya goblok, kowe dadi sekuler. Tapi mbok imani nemen-nemen ya ketok gobloke, wong sisi gobloke ya akeh tenan. Nah, padahal orang sepakat kan kita naik kijang pun ya maca subhanalladzi. Padahal kijang tentu tidak unta kan. Lho mboten kijang kok mboten. Nah, sama miqat yang ditentukan Nabi karena dari arah Medina ya Nabi pakai setara arah Medina. Begitu juga dari Yaman ya Lamlam. Zaman Nabi tidak ada era orang berangkat dari arah Jeddah. Mosok Jeddah ora digawe miqat. Lah ulama mamang kan ape gawe sok dadi mujaddid gak berani. Tapi dulu zaman Umar tuh berani menentukan Dzati Irqin jadi miqat. Padahal zaman Nabi belum ditentukan. Nah itu pertanyaannya. Akan ada selalu begini ila yaumil kiamah. Lah kita-kita sebagai ulama harus teriak, harus ngomong. Pentingnya ngomong misalnya nggak setuju pendapat ini, ya biar belajar atau mengkontrol. Yang setuju biar ada pegangan. Oh, cukup gremang-gremeng kodo santrine dhewe ra wani polemik. Kiai saiki anut negara, ilmune didakok ndi piye kok urusan negara. Wahabi sendiri, pemerintahan Wahabi dalam hal ini baik, nggak berani memutuskan kecuali tanya ulama seluruh dunia. Biasanya tanya nyurati MUI, MUI tanya orang-orang alim Indonesia. Jadi jangan kira Wahabi itu berdiri sendiri dalam fatwa-fatwa bab nopo haji. Didukung ulama seluruh dunia. Seperti sekarang misalnya Romyul Jamroh itu kan dulu pasti ba'da zawal. Zaman Nabi mesti ba'da zawal. Sekarang banyak fatwa yang membolehkan qoblas zawal. Ya karena tragedi Al-Mu'assim macam-macam. Lah zaman Nabi itu kan apa-apa longgar. Contoh mudah gini Sayyidah Aisyah. Ini dengar ini. Saya bertaruh sampai kalau ketemu Pangeran. Sayyidah Aisyah pas haji itu pas mau tawaf ifadah itu haid. Ya Aisyah garwane Rasulullah. Nabi itu karismatik, tokoh, dan orang dulu kalau pergi itu suwi. Kados yang dhisik dolan Pak Lik Pak Der 3 dino 4 dino apa meneh haji. Jadi Nabi dawuh ngeten. Ini Aisyah haid, jadi dia tidak bisa tawaf ifadah. Ya jadi Nabi, ya tak enteni sah. Tadi kalau haid apa tawaf rata-rata haid rata-rata 6 hari, berarti Nabi yang ngenteni berapa? 6 hari. Ya 6 hari. Ya Kanjeng Nabi, sahabat ya ikhlas wae, wong iku keputusane Nabi. Terus wong dhisik nak lunga kan suwi-suwi, perkara ini enggak ada kendaraan. Ya sudah nak nginep ning dulur ya suwi, mau mulai ya kesel. Makanya wali dhisik bojone akeh kan, misalnya wali Cirebon apa ning Surabaya, ning Pekalongan rabi. Ning kono 3 wulan, bar iku ngliwati Bantul rabi. Engko rab tok ndi Madiun rabi. Mulane bisa wae sampean ora ganteng lah turunane wali mungkin wong wali dhisik. Lah angger wong ngaku turunane Wali Songo perkarane, lho itu memang iya, memang Pak Hamka sing terkenal. Itu mboten wayo. Niku trauma mergo ibu, ini cerita Pak Hamka, ibu saya itu ngenes gara-gara abah itu wayo, Haji Rasul Bapak Hamka. Bapak apa kancane babah kula zaman mondok Mekah. Hamka niku anak wong alim. Ane Hamka itu ini ketua Muhammadiyah, tapi diidolakno wong NU mergo Hamka wong nopo, ngalim. Ya anake wong alim aja Haji Rasul. Itu abahnya itu katanya sering dakwah ning gone Pematang Siantar, ning daerah-daerah Minang, soalnya daerah-daerah sana Minangkabau. Ya nak dakwah di desa binaan 3 wulan, ning kono ya terus ana bojone. Engko pindah desa liya suwi ya ana bojone. Ya mbok betah betah dakwah mergo betah ana bojo ya ora roh, pokoke ora usah mbok jero-jerono, pokoke ngono model wong dhisik iku angger dakwah ya tambah bojone. Ya kayak Syarif Hidayat itu wae. Nang didi di garwa. Dakwah ning Cina ya mulai ya nggawa bojo, pokoke anggere dakwah. Lah saiki wong dakwah kan mergo iso mulai dadi bojone di alasan. Apa alasane rabi wong iso apa? Mulai dadi jokono mobil ya musibah tenan dari sisi ini. Paham ya? Ini zaman. Ya, ini menyangkut nopo? Menyangkut nopo? Zaman. Jadi kalau suwun, kalau sampean sithik-sithik sunah Rasul, pertanyaannya adalah masa kita naik Innova ora perlu muni subhanalladzi sakhkhara lana? Terus wis orang sedekah ora ngene. Sedekah sing sunah Rasul kurma. Dhisik Nabi nak ngekeki wong melarat iku kurma. Jelas hadis sahih Nabi ngekeki kurma. Tapi misalnya wong Indonesia kelaparan, sik to tak golekno kurma, beras iku ora sunah Rasul. Kepen untune ngilu tapi. Enggak ada kan yang bilang gitu. Kowe wong Indonesia sedekah nggih napa, beras utawa dhuwit. Mosok kowe memaksakan kurma mergo dhisik Nabi sedekah. Lah Nabi yo ngoten. Oh, Nabi wong Arab ngekeki Uwais Al-Qarni nggo jubah. Lah misale Srugen ndek keriting mbok sedekahi jubah. Mosok wong kerja kasar mbok jubah. Mergo dhisik Nabi nang ngekeki klambi jubah. Jadi ngomong sunah Rasul ya rada dipikir to, piye wae cara aturan fikih al hukmu yaduru ma'illatihi wujudan wa adam. Hukum itu tetap berputar sesuai konteks. Mboten kok hukumnya rubah, mboten, konteks mboten rubah hukum, mboten kados wau lho. Pas numpak Innova tetep maca subhanallah di sakhkhara lana hadza, senajan to saiki ora unta tapi napa, Innova. Lah nek misalnya sampean dhisik Nabi nampan ngendikan kowe nak kaji numpak unta, ya unta kei mangan. Engko sakake wong kae. Lah masa kowe misalnya numpak Innova njuk marahi Nabi, niki mboten mangan Nabi, terus mbok bensini. Ya ora tok to padha. Lu jadi sunah Rasul maksudnya itu hukum itu udah usah rubah. Tapi hal-hal sing gawan zaman, gawan tempat iku ora usah mbok jero-jerokno. Paham ya, mboten usah napa dijero-jerokno. Jadi nah, engko nek serana ulama nggih kula baleni balik. Engko nek serana ulama iku donya malah salah kaprah. Gini iku Ka'bah sing nggon suci digo kebanggaane penduduk haram nentang Muhammad mergo ora pengurus napa, Ka'bah. Dan iki innalillahi wa inna ilaihi rajiun. Sakniki nggih ngoten niku. Ulama Indonesia diarani sepele, mok perkarane ora ulama Mekah Medina. Padahal ulama Mekah Medina sing goblok ya mungkin pirang-pirang. Padha ulama Indonesia sing goblok ya pirang-pirang. Tetapi disebut ulama. Lah ulama indallah mungkin mesti bener ya, tapi kadang kan ulama benuman negara kan, ciptaan negara. Ampun repot. Paham ya? Kulo ngrasakno niku ning gone hal-hal sing harian, misalnya masalah puasa saja. Masalah puasa awal Ramadan. Kan ada ulama yang versi pemerintah, ada ulama yang enggak, semacam-macam. Misalnya Naqsyabandiyah punya pegangan 3 hari sebelum kita. Kemarin Muhammadiyah terpaut sehari. Terus NU bareng mbek negara, NU bareng mbek negara pasane. Pokoknya kena 29 nopo? 29 nopo? Dino. Jadi paham gitu, terus kula suwun masalah-masalah sing dadi ijtihade ulama, ojo mbok sederhanakno saalim-alime ki Indonesia ra alim ki Mekah nopo Medina. Ojo sampai Ka'bah ini dadi kebanggaan sampai melintasi batas nopo, hukum. Nggih, melintasi batas nopo, hukum. Ngeri nak pun ngoten ngeri. Kula pun bolak-balik matur, misalnya begini ya. Ada kelompok ekstrim yang mengatakan misalnya orang sing melakukan ini sirik. Oke, kita sepakat salah. Tapi masalahnya kita punya, meskipun yang ngomong ini ulama Mekah, tapi kan kita punya kaidah. Ini rungokno tenan, biar kita bisa taqarrub ilallah. Punya kaidah begini misalnya. Orang kafir itu kan menjadi Islam karena ngelafatkan la ilaha illallah. Mosok wong Islam sing bedino maca la ilaha illallah dikafirno? Mok krono punya kesalahan tertentu yang menurut mereka itu syirik. Bagaimana mungkin kita mengkafirkan orang yang melafatkan kalimat la ilaha illallah, yang orang kafir saja kalau melafatkan itu jadi mukmin? Kita harus pegangan itu meskipun yang menentang fatwa kita ini orang Mekah, mungkin ulamanya. Saya sering ketemu ulama Mekah dimaki-maki. Saya kan ya kenal kan, ulama-ulama kan dikenal, ya ditanya gitu. Kamane ditakoki. Saya kan sering metuki tamu dari Arab. Ya takokane elek tenan. Pertama jalan-jalan sama saya ketemu rumah sakit. Rumah sakit itu apa itu? Apotek. Apotek ning Indonesia simbolnya apa? Patung apa? Ulo. Pak apotek apa rumah sakit itu sing simbolnya ulo? Apotek ya aneh. Ya aneh kan, ini apotek kan urusan farmasi pengobatan, tapi kok simbolnya apa? Ulo, kodok-kodok ya kena, wah aneh simbolnya ulo. Ya aku sih, kula roh iku ya jadi takok ini kok. Lho, itu kan patung, Bapak, itu kan sirik pokoknya walhasil. Terus aku ya jawab enak. Wong ora melok gawe kok mbok sirik. Aku mangkel. Ora melok gawe kok. Oh, sirik. Pak Hasyim Muzadi tahu ketua NU, ora iso wong kondang. Iya tahu takok wong Arab merah iso. Jawabannya kados kula, akhirnya aku jawaban nakal. Takoki tamu ke Arab itu. "Pak Hasyim, Anda ini ketua NU tapi kalah sama Muhammadiyah. Kampus Muhammadiyah itu banyak. Ada tulisannya Universitas Muhammadiyah." Terus Pak Hasyim yang ngerti nak, memang banyak universitas nopo Muhammadiyah. Itu "Oh iya, yang ada tulisannya Muhammadiyah itu yang miliknya Muhammadiyah. Lah, yang nggak ada tulisannya itu milik NU." Padahal yang nggak ada tulisannya lebih banyak. Padahal Pak Hasyim ya tahu yang nggak ada tulisannya nggak mesti milik NU. Tapi dia ini nggak nyongko, nak ditakoki ngono gak nyongko. Jadi saya pernah ditanya farmasi, saya juga kaget loh. Aku lagi sadar loh, iya, ada farmasi itu logone ulo ya. Kulo ya rada eling sithik-sithik lah, pengen kari ndak yo, kayak tak iya. Ya, tapi terus saya bilang, apapun itu, mbok arani salah kan ya bisa. Agama itu kan punya banyak terminologi. Sirik, kafir, maksiat, dosa, salah. Wong pilihane bahasa kan akeh, mbok yo aja milih sirik, muni maksiat tak yo kena to didono sithik. Lah, saya nggak sepakat sama mereka itu begitu. Wong agama punya pilihan, ono istilah sirik, maksiat, dzambun, kan syirkun, maksiatun, dzambun, ismun, khotiatun, zallatun, kan banyak. Ya, tapi mereka ketika dia lagi ngakui, yo, ternyata ulama Indonesia alim-alim. Ya Syekh, ya intinya saya terjemah, bahasa agama itu kan banyak, ada sirik, ada maksiat, ada ismun, ada khotiatun, ada zallatun, ada macam-macam. Mbok milih salah satu, jangan yang langsung sirik. Ya nyatanya kalau kita zina misalnya atau maling atau koruptor, kita bilang dzambun kan, nggak langsung bilang syirkun kan. Tapi nak bodoni ning pasar sithik-sithik kan khotiatun, yang meleset sithik. Tapi misalnya rugen kiai kok delok wong wedok zallatun, kepleset, engko nak kesuwen ya ora kepleset kan, kesuwen delok iku. Kan kenapa misalnya setiap misalnya kita salah kok langsung apa? Syirkun gitu. Kan ada bahasa selain apa? Syirkun. Ya, zaman Nabi itu begitu. Seringnya Nabi malah bilang itu hanya dosa atau maksiat. Di Quran juga banyak. Misalnya wa may yaksib khoti'atan au itsman. Berarti tidak semua kesalahan itu pasti kafir, ada yang khoti'atan au itsman. Paham ya? Terus misalnya ada istilah di Quran walladzina yajtanibuna kabairal ismi wal fawahis. Kan tidak mesti langsung semua istilah kesalahan itu napa? Syirik. Nah, seperti ini Anda jangan langsung bilang pokoknya ulama Arab luwih alim timbang ulama Indonesia. Mergo Arab itu turunane Nabi, kene turunane Tunggul Ametung. Wah, yo repot nak ukurane ngono. Wong Arab turunane Abu Jahal, Abu Lahab yo pirang-pirang. Kene malah gak mungkin turunannya Abu Jahal. Piye wae kita punya sejarah lebih baik. Ya kula nak sering gojokan bahasa Arab. Ya apapun itu kita punya sejarah lebih apa? Mbah-mbahku ora tau ngusir Nabi. Ya ta, mbah-mbahku ora tau ngusir apa Nabi, tapi mbah-mbah tau ngusir Nabi. Wong kowe wong Mekah. Saya itu cerita ini itu bukan mengkritik atau menyindir kelompok tertentu, bukan. Kita trauma dengan peringatan Quran ini. Dulu Ka'bah digawe kebanggaan. Angger seputar Ka'bah dianggap luwih bener sing jauh dari Ka'bah. Lha iku dhisik Abu Jahal ngerasa luwih bener mergo ngrumat Ka'bah, Kanjeng Nabi Muhammad ora ngrumat Ka'bah. Mergo Kanjeng Nabi apa ketika terasing niku urip teng Mina. Lane kula suwun sing taun niki haji, nak teng Mina ndonga tenanan. Zaman Nabi diusir saking Mekah manggon teng Aqabatu Mina. Teng pundi Aqabatu Mina? Sebab niku baiat sing paling masyhur Kanjeng Nabi ketemu tiyang Yasrib sing akhirnya dadi Medina disebut Baiatul Aqabah. Kok Nabi mlebu Masjid Haram niku mboten angsal. Apa meneh nyekel Ka'bah. Bahkan eleke kelompok Quraisy ngumumno ngembargo Rasulullah niku ditulis ning Ka'bah. Nanti pireng to cerita niku. Prasasti anti Muhammad itu ditempel teng pundi? Ka'bah. Akhirnya Nabi ra wani mlebu Masjid Haram, uripe teng Aqabah, teng Mina. Mulane kula wingi pas haji donga paling kathah nu teng Mina. Saiki wong-wong Indonesia iku akeh sing goblok, kaji ku nak ambek Ka'bah berlebihan. Ambek Mina ra tau donga, mergo Mina iku ora-ora. Perkarane seru Ka'bah. Ya seru-serunan iki, wong kok seru-serunan. Mulane sampean nak ngaji tak warai carane dadi wong alim. Mulane teng Diba' niku ora ana bakas Ka'bah nemen-nemen, sing ana walanal ma'la wa khaifu mina. Dadi walana lan iku tetep kedhe kita, al ma'la uta ma'la, wa khaifu mina lan khaifu mina. Mergo Mina niku gadah sejarah besar. Selain dinggo sebagian ibadah haji, Mina niku nate ditempati Nabi lama ketika diembargo gak boleh di Ka'bah. Ka'bah digo agul-agulan wong kafir. Mulane Allah dawuh mustakbirina bih. Justru dengan adanya Ka'bah mereka napa sombong. Paham, ini kan jelas ya, mustakbirina bih ay bil Baitil Haram. Lalu ngeten iki selongko. Ulama nerangno ngeten iki selongko. Kula lagi ngerasa minoritas. Saya yakin yang ngaji di sini pun tidak siap dengar ini. Tapi kowe berarti ra siap ngrungokno artine Quran. Malah iku sekali dosa ora gampun niku. Sak dhuwure, no. Lah, ora siap ngrungokno penjelasane napa? Quran. Tapi ora tak bahasakno sak dhuwure dambun, ya jahlun kan renteng to, Mas. Jahlun kan bodoh. Paham ya? Ini penting kula aturaken. Dados Mina niku bersejarah sekali karena zaman Nabi diusir niku uripe teng Mina. Sampai nyuwun sewu dahar godhong-godhongan. Akhirnya Nabi donga supados prasasti niku ilang, iklan pengumuman niku ilang. Setelah 4 tahun, nopo 3 tahun ngoten, delalah dipangan rayap. Lah, wong Arab iku riyen ora duwe dokumen, ora duwe file, pokoke angger iku pengumuman ilang ya hukume ilang. Lucu tuh, bareng dipangan rayap ya ilang. Ya aturan ini saiki ya ora ana pengumuman kok ngenteni ilang. Riyen ngoten niku. Tapi apapun itu sampean kudu ngerti, nak kowe ngukur kebenaran iki ulama Mekah mbek ra Mekah iku keliru, padha karo zaman Nabi angger sing pareng Ka'bah bener, sing adoh Ka'bah. Nah, lha ora iso ngono. Wong ulama Arab sing ngakoni alime tiyang Indonesia meh kuat. Tiyang non Arab nggih kathah. Ashahhul kutub ba'dal Quran Bukhari, tiyang Bukhari wong Uzbek, wong Uni Soviet tenan wong Soviet. Jute kitab sahih terbesar di dunia kok ora karangane wong Mekah, wong Madinah, tapi karangan wong Uzbekistan. Imam Bukhari ini wak teng Uzbek, teng pundi? Uzbek, teng Bukhara. Iku nunjukno nak ora iso ge ukuran bener kok. Lalu kula alhamdulillah sakniki pun satu-satu. Jute wong Mekah kok ora kunut. Berarti kunut itu salah. Aku bar kaji ora ono wong kunut. Tapi Mekah nak terawih 20. Berarti kan pun satu-satu. Tetapi terus nanti wow takok. Tapi Mekah ngalim-ngalim angger juban diundang saya, jebule tukang satpam ku apa. Mulane ana cerita wong Madura kaji mbek ulama. Wong Madura nak mbek kiai gak hormat. Oh, anggere ana juban dicucuk. Wong satpam dicucuk, wong tukang ngeteroli dicucuk, kuwabe dinyek mbek kiai. Nek mbok cucuki ya kesel. Jobane ora ulama, iku pakaian Arab, blok goblok. Pertama medun ke pesawat anggere wong napa? Dicucuk. Buareng nyucup terus kok kesel ya. Saya, Pak Yai, Kok banyak yang ulama di sini cucupan kabeh. Jebule supir taksi gak coba. Paham gitu, terus niku masalah-masalah sing jadi ini jelas gitu. Sampean waca malih nak pas teng dalem kangen-angen barang suci kadang jadi kesombongan. مستكبرين به أي بالبيت الحرام. Dadi wong bangga mbek Ka'bah justru dadekno napa? Sombong. Mulane mboten angsal. Mulane teng Diba' sing dikenang Mina ولنا المألى وخيف منى. Mergo Akobah sing ning Baiatul Akobah maknane Akobah itu napa? Mina. Mulane Mina itu bersejarah sekali. Mulane nek kanca-kanca nak sing haji nak teng Mina 3 dina, 4 dina ndonga sing tenanan. Mergi sejarah Nabi niku kathah sanget teng pundi? Mina. Anane Ka'bah ya tenanan. Sampai saiki dikuasai wong Islam, mboten dikuasai sinten, Abu Jahal. Tapi aja ndadekno sombong, aja kok ben mulai. Kula sering ketemu kaji mbek kaji. Ku aja ngambung Hajar Aswad ora. Wah, berarti kira top-top aku. Ya berarti ya sombong mbek napa? Ka'bah. Ya sajane ya kan ora usah ngoten, wis biasa mawon. Sing ngambung Hajar Aswad, sing mboten nggih biasa mawon. Yes. Kula nggih mboten nate ngambung Hajar Aswad. Nggih perkara ning ngoten. Kok mari sombong malah. Ya selain wedi didosok barang niku. Kula pancen mboten niku. Bareng delok dosokan ngoten wis diwarai Kanjeng Nabi, jare kon cium jauh dadi sanut ae ngono. Iku ya warane sapa? Kanjeng Nabi. Bapak gak nyium Ka'bah ndak? Aku diwarai Nabi cium jauh, wis anut sing gampang-gampang wae. Nah, daripada kayak maksa nyium, ora nyium Ka'bah maksa mergo gak marem, berarti kayak mungkiri ajarane Nabi cium jauh. Paham ya? Ya itu repote ngadepi wong am ngoten, dalile marem. Wah, agak ngambung ora marem. Hukum kok marem-mareman. Oh, marem coplon go mulai. Ah, nggih nek marem-marem coplon go mulai keloni bar. Hukum ana apa? Marem-marem. Oh, repot ngoten. Jadi eling-eling itu terus kowe misalnya sholat khusyuk terus dadi bangga ya ujub. Mulane ngaji tasawuf penting. Kowe sedekah bangga dadi ujub. Kowe hafal Quran bangga dadi ujub. Jadi kebenaran itu nak gak mbok kelola secara baik, secara ikhlas itu dadi alasan kesombongan. Kados Ka'bah iku barang apik, barang mulya dan disepakati جاهلية وإسلاما. Wong jahiliyah ya sepakat, wong Islam sepakat, justru dadi kesombongane tiyang Mekah. Nggih, nggak dadi kesombongane tiyang napa? Mekah. Niku ampun nganti terjadi. Mulane sama nak ketemu Mekah bedhekane ngeten niru Abu Darda. Kula gadah pegangan Abu Darda, Salman Al Farisi, itu sahabat-sahabat. Kalau pertanyaan dibalik kan gini. Misalnya Amerika atau Australia kan belum banyak orang sujud. Sujud ning Mekah mbek ning Amerika ning Australia apik ndi? Apik ning Ka'bah. Mergo entuk 1000 salat. Tapi pertanyaannya, kowe seneng di bumine Pangeran kosong sangka sujud ambek ora kosong sangka sujud? Seneng ra kosong sangka sujud. Ya nek ngono ning Australia kono utawa ning Papua kono sing kurang akeh wong napa sujud. Jadi logika itu bisa dibalik. Tahsilul hasil itu kadang kelihatan tidak baiknya. Abu Darda dan Salman Al Farisi itu pernah hidup di Syam, jauh dari Ka'bah. Ketika Futuhat, zaman itu Syam belum banyak orang Islam. Ya perlu dicatat mayoritas masih Kristen Ortodok. Syam sing saiki populer Syam nih. Itu Sayyidina Umar pernah nyurati sama teman-temannya, sekarang Mekah dalam kekuasaan kita. Mbok kamu hidup di Mekah. Di sana Anda bisa tawaf, bisa sholat, dan sholat di Masjid Haram itu كألف صلاة dapat pahala 1000 nopo sholat. Tapi apa jawaban para sahabat yang urip teng Kufah, teng Syam, teng macem-macem? أن الأرض لم تقدس أحدا. Bumi iku ora iso nyucekno wong. Abu Jahal lahirnya yang nang Mekah, tapi yo gento. Abu Lahab lahirnya nang Mekah, tapi yo gento. Aku kepengen ngekeh-ngekehno bumine Allah dinggo napa? Sujud. Dan pertanyaannya gitu, kowe luwih seneng wong sujud neng Pangeran tersentralisasi neng Mekah, apa seneng menyebar di seluruh dunia? Betul pertanyaannya nak diwalik ngoten. Seneng menyebar di seluruh dunia. Dan jawaban ini yang dipakai semua sahabat. Sehingga alhamdulillah Islam perkembangannya cepat mergo ora seneng tersentralisasi teng Mekah. Saiki wong salah kaprah. Angger Mekah iku hebat mergo salate wae padha karo 1000 salat. Sesuk mulai ra salat gojek susuk. Ya ono kaji bahlul. Wong belah-belah kathah kaji tapi gak salat. Bareng bar kaji tambah ra salat. Cek susuk kathah salatku bar saiki mergo jare salat ning kono padha karo 1000 napa? Salat. Padahal nak 1000 salat, nak sak dhuhur 1000 salat ning kono 40 dina ping wis sak umur ya. Lah nek kajine umur 70 tahun, salat 40 dina berarti padha karo piro? 40.000. 40.000 salat wis pirang dina? Kuwi pun tahunan nggih. Wis ora salat nganti mati wis. Wah, nek jateng ngono edan kabeh. Paham ya? Dadi kula suwun, ulama kita ya bisa salah, kiai Indonesia bisa salah, siapa saja bisa salah. Tapi jangan pernah pakai ukuran kesalahan mergo wong ulama Mekah iku para Ka'bah mesti bener kita. Ya kalau salah salah saja, tidak usah pakai ukuran kedekatan Ka'bah dan jauh dari nopo Ka'bah. Nanti nak ngono kita masuk nopo mustakbirin nopo bi. Jadi eling-eling, ini ayat cara kula spektakuler tenan, nggih peringatan mbek kita lah. Aja sampai kebenaran itu diukur kedekatan-kedekatan sing ngoten mboten. Nggih bener, nggih salah nggih napa? Salah. Terus niki kula terangaken walau ittaba'al haqqu ahwa'ahum la fasadatis samawati wal ardu wa man fihin. Umpama kebenaran tuh anut selera mereka, nafsu mereka, mesti dunia ku rusak. Dieling-eling ya, niki pegangane kiai-kiai tasawuf sing ikhlas, kiai-kiai alim ini. Aja geman ke dadi ulama iku anut selerane wong awam. Mergo nak anut selerane wong akeh, iku kebenaran menjadi hancur. Ini ku masyhur nggih, kula bolak-balik mboten bosen cerita. Zaman Luqman Al-Hakim itu pertama didik anake Murohek. Murohek itu pertama rondo iso mikir. Kira-kira umur 8 tahun, 7 tahun. Pertama didikane Luqman Hakim namung setunggal. "Cung, kowe nak yakin kebenaran, lakukan saja. Dan jangan peduli ambek omongane wong." Lah omongane wong sepundi no, Bah? Jare Luqman Hakim, "Ayo melok aku." Gini bu masyhur ceritanya. Luqman Hakim numpak khimar, khimar samane semacam keledai napa-napa, ditumpaki mbek anake. Jaran lah cara. Tumpaki wong loro, jare wong ning pasar, karepe ku piye? Luqman Hakim terkenal bijak, jaran sitok ditumpaki wong loro. Akhirnya terus, "Wis, Cung, kowe medun tuntun. Karepe piye?" Sing bapake enak-enak numpak jaran, anake kon nuntun. Akhirnya diwalik, anake kon numpak, bapake sing nuntun. Lha iku piye karepe? Bocah cilik dididik ra sopan, bapake nuntun kok anake numpak. Terakhir jaran sitok dituntun wong loro. Lha iku piye jaran sitok dituntun? Terus anaknya lagi paham. Oh, manusa kabeh kok apa? Salah. Terus kowe ape golek sing bener sing piye? Nganggo cara piye wae? Salah. Lalu kula nu dadi kiai ya bingung tenan. Misalnya kita dadi kiai melarat, nunjukno zuhud. Iku kok ya sing dadi trauma dadi wong apik ya akeh. Kapok dadi kiai ngono nasibe ngono. Jogeman ki kiai kok nak kerene koyo ngono iku. Ya resiko tenan. Tapi kowe dadi kiai sugih blegedhu ya resiko. Perkarane ketika kowe salat anteng, wiridan anteng, jare tangem, iku anteng dhuwit wis akeh. Mulane salate tenang ae. Lah kene ra dhuwit kon tenang kaya Pak Kiai. Pak Kiai ngono dhuwit akeh salate ya repot. Milih gaya sugih ya ono masalah. Milih gaya melarat masalah. Ya gaya sedengan ya angel, ukuran sedengan piye kan kowe, cara kowe sedengan lah cara melarat ya sugih, nggih mboten? Mboten lho, cara kowe sedengan lah cara melarat kan yo. Ya ora usah ngono, agar kowe yakin bener ya. Selakoni ya, yakin bener misalnya kayak di mobil kok sawangane ora korupsi, ora kok ora tangkep KPK, sangkepe bener. Paham ya? Kowe melarat sawangane turunan terlatih bener. Nah, artinya terlatih kan wis ora ngeluh, ora sambat kan, berarti melarat yang bener. Tapi nak melarat ora terlatih jek sambat atau ora usah, karena wis melarat keliru, paham ya? Sambat itu kan marahin apa? Keliru. Jadi eling-eling walau ittaba'al haqqu ahwa'ahum napa? La fasadatis samawati wal ardu wa man fihi. Gitu, jadi barang hak ora oleh anut selera, anut karpe wong akeh, mboten saged. Pokoke nak barang hak nggih tetep hak senajan to niku mboten populer. Kok sekali anut wong akeh niku nggih rusak tenan. Mulane niki kula elingaken nggih, meskipun sampean ra seneng hisab. Biasanya tiang-tiang NU ora mboten seneng hisab. Wes akeh ra seneng lah kudu ngakoni ku ilmu. Aja pepeh. Oh, Nabi itu percayanya ru'yah. Wes aku ora seneng hisab lah, iku aja anti ilmu. Imam Subki itu orang Syafi'i, percaya hisab. Imam Ghazali itu percaya hisab. Memang kalau pendapat jumhur mendahulukan ru'yah, mengalahkan apa? Hisab. Tapi ulama Syafi'i yang lebih percaya hisab ya banyak, kayak Imam Subki. Imam Subki malah berpendapat hisab itu qot'i, ya hisab yang akurat tentu ya. Hisab itu qot'i, ru'yah itu madnunah. Alasannya meripat itu iso sengkler. Wong terakhum itu menawa idep ya dianggap hilal. Tapi nak hisab kan qot'i. Mulane Imam Ghazali oleh nyindir ngeten iki, sindiran Imam Ghazali. Saiki sampean tak takoki. Nak ana gerhana bulan kok jam 8. Jam 8 bengi misalnya. Lama gerhana sekian, sing gerhana samping kiri. Kowe iku asar atau dhuhur ngomong mbek santri mucung kok salat gerhana bulan. Iku berdasar hisab apa ru'yah? Hisab kan. Apa kowe ngene lek ngomongno santrimu? Cung yo engko ana gerhana bulan, nak karuane mbok ru'yah gerhana ya sida, nak ora ya ora. Lah tapi piye wae ki mukadimah omongan ngono iku lho delok kalender ta apa? Tetep wae hisab. Mulane jare Imam Ghazali, bagaimana Anda memungkiri satu ilmu sing ngitung gerhana kawitane sampai bare wae detail, roh lan bener. Mujarrab, wis teruji berpuluh-puluh tahun. Kok ngitung dino ora mbok percaya, wong ngitung bulan sing cilik gerhanane mung 8 menit wae akurat, ngawiti sampai akhirnya wae akurat. Mosok ngitung dino keliru. Jadi yang percaya hisab ya banyak. Jangan karena kita tidak bisa hisab, percaya ru'yah wae gampang, ilmu hisab jelimet. Lah anak ngono berarti annasu a'da'u ma jahilu, manusa mesti musuhi barang sing ora iso. Waktu gale ning dunia Quran ana ki fikih ra iso sapa. Gunane sapa iku apa to? Wong diwaca bolak-balik ya maknane keliru. Nek ngono ora ana gunane, padune ndekne ra iso. Itu kalau wong sugih di mobil loro, telu, jare sing wong melarat. Gunane apa mobil telu? Nak digo sitok sing loro nganggur. Wis wong sugih iku roh carane, logikane, nak di telu rusak sitok ijek ana sitoke. Kowe ora roh rasane dadi wong apa? Sugih. Itu gale wong rawayong, sitoke rantek kok rabi telu, kowe ora roh rasane dadi wong rabi telu kok. Oh repot, selera melarat tuh repot. Dari rabi sitok, sitok ora rantek kok rabi apa? Telu. Lah tapi jajal lah wis kayak bojo telu. Jebule nak telu to ya. Padha wong ndek mobil telu nak sing duwe ora logikane, nak digo sitok rusak sitok ijek sitok. Tapi nak wong melarat kan ndek telu gunane opo digo sitok ya sing loro nganggur. Lah ya ora sambung to ngoten niku. Dadi hisab meskipun kita ngikuti ru'yah tetap harus nganggep hisab itu ilmu yang luar biasa. Buktinya kita percaya gerhana matahari ya berdasar napa? Hisab. Mulane jare Imam Ghazali, aja geman wong Islam mbok latih mbok jak bodho. Mergo kowe bodho terus bodho mape mbok gawe gerakan. Nek bodho bodho dhewe ae jare Imam Ghazali, nek bodho dhewe anake ora usah napa aja. Mulane kula nang ngertangkai Tanjung, Gus jenengan percaya hisab apa ru'yah? Lah aku ada mbok du hisab mbek ru'yah, aku wong alim, ru'yah ya ora dalile, hisab ya ora dalile, tak jawab ngoten. Berarti jenengan yo hisab yo ru'yah, iya yo hisab yo ru'yah. Wong padha ra ilmune aku. Aku ora perlu gedeng salah sitok. Ya karena tadi ya, dari Imam Ghazali, bagaimana Anda memungkiri ilmu sing sudah terbukti. Apalagi ilmu itu legal. Wa qaddarahu manazila li ta'lamu adadas sinina napa wal hisab. Dadi piye wae langit bulan digawe niku supaya kita ngerti napa itu hitungan. Mun nggih kula terusaken, dadi kula suwun ampun geman kebenaran itu sampean bandingkan kalian wong akeh. Iki kula tak cerita sithik teng fatwane Sufyan Ats-Tsauri. Niki rungokno tenan ya. Ada preman sing senengane malak atau senengane nakal. Senengane minum wedok, senengane gawe kerusuhan. Terus si preman tadi itu mau mati di padang pasir. Niki rungokno ya. Terus minta tolong air minum, minta tolong diberi air minum. Sufyan Ats-Tsauri berpendapat tidak usah dikasih. Karena kalau dia hidup, itu nanti jadi preman lagi, nakal. Kalau nakal berarti Anda menolong terjadinya kerusakan di bumi. Lagi pula apike wong nakal pancen mati, jare Sufyan Ats-Tsauri. Apike wong nakal pancen apa? Mati. Wong ganggu wong akeh. Terus yang satu lama berpendapat ndak, dia itu mudthor, dia itu darurat. Wong darurat kudu ditulung. Misalnya kita jadi dokter, terus ana wong kecelakaan, masuk kita kok, "Iki oplosan ta ora iki?" Lah nek kowe misalnya beda partai, "Iki sak partai ta ora?" Ya ruwet. Apa meneh aku fanatik NU, "Iki NU ta ora?" Ngono sing Muhammadiyah, "Iki Muhammadiyah ta ora?" Lah sesuk nek sing ahli sunah rasul, "Wah, iki ra jenggoten, ra tulung mergo ora," ya repot to. Padahal nulung wong ya sunah apa? Rasul. Ayo repot ta matur. Aduh, sing matre jelas, "Kelar bayar ta ora iki?" Lah malah cara aku luwih jelas. Luwih jujur maksudnya. Nak kelar bayar ya tak tulung, nak ora, ora ora. Pendapat itu terjadi dua kubu. Yang satu bilang tidak usah ditolong karena dengan nolong dia berarti menghancurkan peradaban, karena dia berpotensi nakal lagi, ngerusak tatanan lagi. Sing sitok berpendapat ditulung. Lah era sakniki, era sekuler sakniki, orang mesti lebih sepakat ditulung. Mergo dari hak asasi manusia, hidup itu hak asasi nopo? Manusia. Kados ngoten niku dulu itu jadi polemik, kalau sekarang koyo wis tabu. Ana wong berobat kudu diobat, ora usah takok. Riyen zaman ulama riyen, ana wong berobat yo tolong ditakoki. Nah, kira-kira mari dadi kekuatan dolime, ora usah obatno wae. Ben nang mati nang wis. Jadi misalnya ana germo lara, cara ulama dhisik, cara dokter kok ada apik mati. Tapi aja disuntik mati lho ya, salah paham. Mesti kon ngembarno. Ben kita ora terlibat nulung wong do. Saniki era niku mun entek. Lah ngoten niku termasuk kebenaran sing ra kudu anut selerane wong akeh. Tapi saat ini pun telas, mazhab niku pun telas. Mazhab sekarang lebih gampang, pokoknya njuk tulung, ditulung. Lah niku pun wa alam nggih, kula piyambak mboten ngertos. Ki polemik-polemik ngoten niku mulai ulama riyen sampai saniki. Paham gitu? Terus kula suwun, madhab-madhab sing macam-macam niku nggih diuji lah, diuji, tapi ora usah berlebihan. Ini ulama Mekah, ini ndak, malah saat ini luwih elek meneh nek cara media. Ini tokoh nasional, ini lokal, jadi mesti bener napa? Nasional. Wah, jadi saat kiai kiai alim terus misalnya, tapi menurut tokoh ini TV TV ini. Kowe ini semua alim tenan, maca Mu'in setengah apal, Bukhari setengah apal, musuh tokoh populer yang TV jarin lokal ambek napa? Nasional. Musibah tenan iku malah nak bandingane lokal ambek napa? Nasional. Masuk artis sing elek ya akeh. Tok wong wedok ayu wong desa Gunung Kidul ya akeh. Kono rabi artis nasional sing ngonco nguru intune ta apa iku ya tokoh napa? Nasional. Dieling-eling ya, terus kula niku duwe guru, gurune guru niku nak duka niku termasuk dosa gedhe niku gawe sekat kiai nasional mbek kiai lokal. Mergo sing mari musibah fatwa di Indonesia termasuk itu. Kiai alim lokal karena nggak populer disebut lokal. Dia sering masuk TV disebut nasional. Padahal kadang ilmunya nol apa besar. Nah, tapi ketika polemik terus ukurannya iki nasional, iki lokal. Kulo sering ditangkleti ngoten. Tapi nak kulo nggih boten tersinggung, nak kulo pribadi. Wong gawe hukume menungso wae kok napa tersinggung. Tapi nak kiai-kiai sepuh do tersinggung tenan. Ngenyek wong, kene Islam mulai cilik, ngaji mulai cilik kalah ambek wong-wong ngoten niku. Padahal mereka kalau fatwa kan ngawur sekali, wong mboten enten apa ilmu, mboten enten ilmu. Ya, sampean jangan ikut gitu ya ampun, dosa tenan ngangge ukuran lokal. Sesuai ra kok ulama Indonesia ambek ulama Mekah. Tokoh nasional musuh internasional. Wah, kalah meneh. Lah anggere jaba Indonesia internasional, masih ulama Singapura bahasa kita ya ulama napa? Tugale seminar akal-akalan tok, nang nekakno Malaysia jadi seminar internasional. Lah, nah misalnya sebenarnya wakil presiden urip ning RT kene kan rapat RT, padahal sing teko wakil napa? Presiden. Nah, tapi kok ditekani wong Nigeria sing ora roh apa-apa teko ning Indonesia seminar internasional. Lah ulama iku koyo ngono iku ben sampean dadi misalnya ana ulama internasional. Lah ora wong Indonesia jenenge internasional. Ojo kok terus malah jadi momok. Berarti kita mesti kalah karena kita lokal menghadapi ulama internasional. Padahal pahpoh ora roh apa-apa. Mulane wonten ulama internasional jadi anekdot ngoten. Dikon ngukumi kerupuk darani sihir, kok kerupuk cilik bareng digoreng meletok kaget. Ulama internasional, "Masya Allah, hada haram, hada sihir." Jare Indonesia, "Oh goblok, kerupuk didarani sihir." Perkara mangkel. Ayo repot, dadi kadang anekdot itu ya penting. Perkara ini kadang ya kebablas. Mosok kebenaran itu diukur lokal lebih intern apa? Lokal. Ayo repot apa berarti. Wis ora usah dijero-jero napa wae ngoten. Niki wau kula nerangno ngaji samiron tahjur mustakbiri nabi napa samiron tahjur. Mun kula terusaken nggih. Wa huwa Allah taala iku alladzi dzat ansya'a kang gawe sapa Allah, khalaqa sing gawe sapa Allah taala. Lakum kedue sira kabeh asama ing pengrungon. Bima'nal asma'a tekelase kelawan makna pira-pira pengrungon. Allah iku zat sing gawe iso krungu. Wal absara lan zat sing gawe iso ndelok. Wal afidata lan zat sing gawe kowe duwe ati. Ail quluba tegese kowe iku duwe ati. Wis manusa duwe rasa. Ora kaya kewan maksudnya. Nah kewan parah kados kucing mangan anake dhewe. Ini biasa. Wong kula nate roh macan niku kehidupan harimau niku teng kene Discovery niku lucu. Macan wedok duwe anak cilik, dipangan macan lanang. Bar dipangan niku gang pirang jam itu dirayu mbek sing lanang, mboke macan wedok dikumpuli sing lanang gelem. Mergo anake wis mati, dadi ukurane iki anggere anake mati ya wae kumpul meneh. Padahal sing ngumpuli niku macan sing mangan anake. Anak wong agak nganti ngono. Di duwe dendam barang sing nerantah anak-anake ya didendami kan macem. Mulane wong pegatan jare kan bela anak macem dadi apik lah. Tapi aja pegatan nek iso biasa ae. Sing wis ditakdir kaya wis keben ngono sing ngoten. Ail quluba tegese pira-pira ati. Dadi manusa ditakdir duwe rasa ora kaya kewan. Qalilan sithik banget. Qalilan ma sithik banget. Utema tak kidun naukiti lil kilati maring sithik. Maksudnya qalilan wong Arab nak muni sithik banget qalilan ma. Nak muni akeh banget ya kathiram ma. Misalnya apik banget ni'imma. Taskuruna syukur sira kabeh. Wa wa ta'ala alladzi tadzara akan gawe sapa ladzi kum sira kabeh khalaqa tegese gawe sapa Allah kum sira kabeh fil ardi ing dalam bumi. Allah iku gawe kowe urip ning bumi. Wa ilaihi lan maring Allah sarasan tuhsaruna den giring sira kabeh. Tupasuna tegese den giring sira kabeh ditangekno sira kabeh. Wa huwa ta'ala iku alladzi dzat yuhyi kang maringi urip sapa Allah. Ini nak sing maca tiang-tiang alim sing wusul ngerti. Dadi wa huwa alladzi yuhyi. Sifat yang ada pada kita hidup itu tidak kita yang menciptakan, tapi Allah yang menciptakan. Allah zat sing maringi napa urip. Artinya maringi urip ngeten lho nggih. Misale sampean menusa, saiki iso mikir, iso dadi daging, dadi darah. Asline keng napa lemah kan nggih. Asline keng napa lemah. Tapi menusa kon bayangno lemah iso mikir ora iso. Wong lemah kok iso mikir. Nak menusa ya iso mikir. Padahal nek pertanyaane diwali, lah menusa kok iso mikir asline keng napa? Lemah. Tapi nek isih lemah sawangane ora iso mikir, nek dadi manusa. Lah lucune ketika manusa wis dadi lemah jare wong kafir, lemah iku ora iso tangi meneh wis dadi lemah. Lho zaman manusa saiki kon dirako lemah. Lah mulane nyifati makhluk iku rugi. Mbok sifati tambah bodoh kan. Misale kan nyifati ruhen keriting iso mikir iso mlaku rugi. Mergo nek nyifati, kenapa iso mlaku di sikil? Kenapa mergo isih urip? Engko nek pas mati dadi lemah kowe janggal dekne dadi manusa meneh. Tapi kena nyifati Allah. Allah sing maringi ruhen urip, Allah sing maringi manusa urip sangka lemah. Berarti Allah iso nguripno lemah, ya iso nguripno manusa. Wong lemah dadi manusa wae iso, apa meneh manusa sing wis dadi lemah. Dadi mulane wong sing wis usul tenan namung nyifati Allah Subhanahu wa taala, wa huwallazi yuhyi. Mergo nek kowe nyifati manusa kadang terjebak dengan sistem yang sudah berjalan, manusia bisa berpikir karena manusia lupa bahwa tanah juga bisa berpikir. Karena asli manusia adalah dari tanah. Akhirnya wong Islam mulai goblok masal, janggal. Ketika ana dawuh sebut ini sumastawa ilas sama wa hiya dukhanun faqala laha walil ardi tiya tauan aw karha. Qalata ataina ta'in. Sekarang tafsir-tafsir yang sekuler orang-orang itu nasnya ketika Allah bersabda sama langit dan bumi, maka langit dan bumi menjawab qalata ataina ta'in. Ya Allah, saya siap sami'na wa ata'na, saya siap menerima perintah Engkau. Ini ndak bumi yang bisa ngomong, maksudnya lisanul hal. Lha janggale ning ndi? Nek bumi iso ngomong mbek Allah janggale ning ndi? Manusa sing saiki pleta-pleta iku materine kok lemah. Manusa iso mikir nak mangan, misalnya mangan kedele, mangan beras. Kedele mau sitok ditandur dadi akeh, mergo ditandur ning lemah. Berarti materi terbanyak di Nabati itu dari tanah kan? Karena yang menggandakan adalah unsur apa? Tanah. Terus jadi darah, jadi daging, iso mikir. Lalu kula nu sakniki pusing kula nak dijak dadi tim penerjemah ngoten niku repot. Ulama kados kula, kados siapa saja yang ulama, gak janggal blas nak lemah iso ngomong ning Allah, gak janggal blas. Unta iso ngomong ning Nabi gak janggal blas. Lha janggale apa? Karena kita biasa delok kekuasaane Allah. Manusa sing iso mikir kita sepakat sangka lemah. Lemah. Ya lemah tenan niku, bumi tenan. Tapi bareng kita sudah di manusia terjebak sawangane sing iso mikir, sing iso ngomong namung napa manusa. Sehingga ketika ana khitab bumi didhawuhi Allah ngene, terus bumi langit jawab قالتا أتينا طائعين, janggal. Maksudnya oleh ngomong piye? Ngomong piye? Piye piye piye. Semeruh ditakokno utekem, oleh paham piye, ora paham-paham. Wis ngerti. Wong kowe dhewe iso mikir ora sebab kok malah. Seperti kita hidup sebabnya apa? Sampean roh? Enggak tahu kan? Ulama sing top-top nak narifi urip ya, hidup itu tidak mati. Imam Ghazali ya top-top ulama tak kok. Hidup itu apa? Ya gak mati. Mboten saged jenengan narifi sebab urip apa? Ya ora iso, aku dhewe ora roh sebab urip, ya ora roh. Nyawa sing tak gawe manggone ning ndi yo ora roh. Soben mlayune kapan? Ya ora roh. Ya lah, sing mesti bener iku nyifati Allah وهو الذي يحيي. Mulane napa ولله الأسماء الحسنى فادعوه بها. Wong kon donga namung nyebut asma husna. Kok nak nyebut wong dadi ruwet. Lah saiki ora wiridan asmaul husna tapi kepentingannya menungso. Lah iku mari ra mandi, paham ya. Wis mesti ra mandine, tak jamin. Oh, maksudnya kon donga asmaul husna mergo nyifati Allah luwe abadi. Nggih contoh gampang ngeten nggih, saya pernah berpikir, nggih, saya pernah berpikir. Nak ning ora-ora mahsyar wong jutaan miliatan, Allah oleh nyelesekno iku piye? Miliatan wong. Misalnya begini, ini contohnya. Orang nanti di neraka, misalnya nanti kita-kita ini di neraka. Kan bengok-bengok diobong, kok ijek urip. Terus kita janggal. Bagaimana mungkin ada kehidupan di tengah panas, derajat panas yang berlipat-lipat? Mung jare geni neraka iku panase pinten? 70. 70 lipete geni napa donya. Mbok geni rokok, mbok geni solder ya ora roh. Nah, geni solder atau geni panas ya, nah, rokok 70. Kok ijek ana kehidupan? Anda janggal kan? Karena normalnya manusia di obong gitu kan mati. Soal janggal kehidupan sama kan? Mungkin iwak itu nak seminar ya janggal, manusia ning darat kok iso urip. Artinya nak janggal kehidupan ora kudu ngono, suroe ora kudu ngono. Iwak ya janggal manusia ning darat kok urip. Wong ya janggal kena apa iwak urip. Sama-sama janggal. Nak janggale manusa mergo ora nemokno jawaban pirang-pirang. Kula contohno bolak-balik. Tengu utawa semut utawa nyamuk. Iku yo nyamuk tenan. Nyamuk iki kuman ta ora? Ya duwe. Kumane di organ tubuh ta ora? Ya duwe. Kowe iso bayangno, nyamuk iku wis cilik ya ana jantunge, ana pori-porine. Terus pori-porine iku sepiro? Lah ngono iku ya jek ndek kutu, ndek kuman, terus kumane iku sepiro? Terus organ tubuhe kumane? Ya ora iso mikir kan. Tapi nyatane ya do urip, ya do selingkuh, ya do demenan, ya nganti diturunan hasil napa? Kowe ora roh, terus kumpule ku piye? Alat kelamine sepiro? Lah tapi kan nak nyifati Allah kan selesai. وهو الذي يحيي, pokoke kabeh diatur Allah, ya ora roh aku ya ora. Lah mestine ora roh ya ora roh kabeh. Carane urip kita ning neraka sok ben piye ora roh. Ya jajal ae carane urip ning neraka piye. Lah iya, wong nek wis wusul maca ayat وهو الذي يحيي spesial mergo namung nyifati Allah. Nah, tapi nek kowe ora wusul maca ayat iki biasa, maknane biasa-biasa dia iku malah ayat sing spesial nak namung membicarakan sifat Allah Subhanahu wa taala. Disebut ولله الأسماء الحسنى. Jadi mergi kita ndak pernah melihat, kalau sudah jadi makhluk gini kita menjadi bodoh kan. Ujug-ujug muni sebab urip mergo mangan, ora mangan wong mati. Lho sebab urip kok mangan. Saiki pertanyaane, apa mangan sing gawe urip? Paham ya? Tapi kita kan biasa bodoh masal kan. Sebab urip ku mangan, ora urip nara mangan ora urip. Nah, tapi omongan bodoh wis masal ya wong ngomong ngono kabeh. Lah sing repot ulama kan ngerti kelirune tapi apa ngomong kok sok suci akhirnya. Mana ulama itu terus ya bingung kan terus. Lan jare bojo kula, "Gus, jenengan urip wis apik." Lah piye? Kita wong paling bingung jenengan omongane wong. Ya mulane aku rabi ngoten, aku ora pegatan wis apik. Karena nek kula nu kitab mbek bojo wis seneng kitab. Kula 2 taun nukokno gelang bojoku regane jutaan, nukokno kitab bolak-balik. Tukune ya larang, lemarine ya larang. Wah, ijek duwe dobelane kok. Kula niku duwe kitab Minhajul Abidin Imam Ghazali niku riyen tiap khole bapak kula tumbas niku 60 eksemplar. Nggih sing ngaji tak kekno. Bidayatul Hidayah kula tuku lali jumlahe. Bareng kula tuku Musnadu Ahmad, kula Wahab nggih gadah kathah, Ihya nu gadah empat seri, empat. Kalau banyak punya adat kitab tuh beli beberapa cetakan. Takut saya kalau ada salah cetak itu melihat yang lainnya. Bareng kula tuku Musnadu Ahmad regane 2.800.000. Dinyak mbek bojo kula. Nah, iki ra ngarah kelar tuku dobelane, perkarane regane wis kayak setan. Tapi ternyata saya beli, pesen di Libanon, dia dapat. Jadi sapa ora di dobelane? Mergo tuku ning Indonesia mboten enten, adanya di Libanon. Nggih pesen. Saking seneng saya sama ilmu. Lah wis ngotrok dilawan wong sing takrib kaya nunuk-nunuk. Buka ya kan terus mboten imbang tuh maksudnya. Makanya kalau menjelaskan sunnah Rasul itu yang komprehensif. Sunnah Rasul itu macam-macam. Kata wingi kula terangaken. Serbanan itu ya sunnah Rasul. Coba tapi sholat sarungan tok ambek dicangcut ning gulu iku ya sunnah Rasul, ya Nabi pernah melakukan itu. Piye wae di antara sunnah Rasul mergo kita kelar tuku. Nek ora kelar tuku ape piye? Ya kados wingi sing kula terangno, Jabir niku nate salat ning era tabiin. Niku nggawa serban, nggawa jubah. Bareng ngono dicuwendel ning masjid, ini salat mau sarungan. Tabiin juwanggal, juwanggal jarang. Aku ngene iki ben wong bintu kok kowe roh kabeh. Ya Jabir, ya sahiba Rasulillah, bukankah serbanan itu sunnah Nabi? Ya sunnah Nabi plus mergo kowe kelar tuku. Tua mbak itu. Iya itu tadi sing kula terangno wingi, Jabir terus nangis. Wong nak mati ku kafane rapet ta ora? Nggih rapet. Terus cerita Jabir. Zaman Sayyid Hamzah kapundhut itu ahabbun nas ila Rasulillah. Iku kafane ora cukup. Dikemolo ndase ketok sikile, dikemolo sikile ketok sirahe. Saiki kowe nganggo pakaian lengkap. Terus sawangane sithik-sithik sunah Rasul. Sunah Rasul iku wong sing nglakoni semua sing tahu dilakoni Nabi. Termasuk Nabi pernah sholat dalam keadaan takut, pernah sholat gak iso wudu, pernah sholat dalam tekanan, termasuk pernah sholat mau nganggo klambi setunggal. Paham gitu, terus macam-macam. Mulane saiki misale sedekah sunah Rasul, mergo kowe kelar. Sedekah sunah Rasul, termasuk sunah Rasul iku kelaparan nganti ganjil weteng, kowe wani ta ora? Lho mboten firman wani ta ora? Ujung-ujungnya kita nyebut sunah Rasul sing asik-asik. Sedekah kan gagah. Gagah dilem mesti di dhuwit. Jajal kowe milih sunah Rasul dibedak-bedak wong 10 tahun terus mangan weteng diganjel ora menang-menang. Lha iku lakoni sik 13 tahun. Lah wong poligami lah ya perlu dikai pertanyaan, sunah Rasul iku bojone akeh. Ya bar bojo pertama mati. Wong roh kabeh Nabi garwane kathah iku bar Khadijah kapundhut bojek sugeng. Jawab mawon. Kapundhut. Nah saiki misale pertanyaane sing do poligami ngenteni bojo mati apa wis ra kesusu? Apa ora usah ngenteni mati-matinan? Sampai payo-payo wae biasa ora usah muni sunah-sunah Rasul. Engko nek kowe muni persis, pertanyaane persisno sik, bojomu iki kon mati sik. Wis biasa nek wayo. Kenapa wayo? Pengen. Ono wis bar jujur. Lah kenapa kepengin? Ya mergo duwe dhuwit. Mergo nek ora duwe dhuwit kuwi ilang kepengin mesti ilang. Tapi ora usah sok suci sithik-sithik napa? Karena ya itu tadi, nanti kalau pertanyaannya Rasulullah itu garwa kathah poligami pasca Khadijah napa? Kapundhut. Ya macam-macam. Biasa mawon lah, nek ben ngamal-ngamal wis piye wae zina iku elek, apik rabi ngoten. Dadi jujur. Itu sunah Rasul, jujur sunah Rasul. Lho nggih to, Nabi ku ngendikan nikah itu sederhana. Kenapa wong kon nikah? Fa innahu aghaddu lil basar wa ahsanu lil farji. Piye wae nek isra rasane wong wedok rabi kepengin ya rabi ku njaga sangka zina. Nabi sederhana ngendikane aghaddu lil basar wa ahsanu lil farji. Pokoke butuhe rabi ku ben gak napa? Gak zina. Tapi wong saiki kan berlebihan. Sok soleh-soleh dhewe. Oh, wayo ngekeno umat Nabi ngene-ngene. Lah masih yo bojo elek ya iso produksi, tapi gak kuat kan nek bojo elek. Lah ya nak tujuane ngekeno umat cah papat mbok rabi pancen kabeh tetep nak produksi wong tetep iso to. Tapi tetep milih sing nopo? Ayu. Wis ora usah berlebihan, iki biasa mawon niru Nabi, kenapa kok nikah ya aghaddu lil basar wa ahsanu lil farji. Piye wae nikah ndadekno ora zina. Mulane sing hormat mbek bojomu sing dadekno kowe ora zina. Dadi sing seneng tenan. Nah, sing ra zina termasuk sebabnya melarat. Iku ya termasuk iku kudu mbok syukuri, piye wae sebabe ra zina iku melarat. Tapi luwih dhuwur meneh duwe dhuwit terus ra zina iku langsung wali. Perkara di kesempatan kok. Mergo wong pitu sing yudhilluhum wa fi dhilli yauma la dhilla illa dhillu ora ana sing mlebokno melarat. Sing dilebokno wong lanang ganteng dijak wong wedok ayu ora gelem. Artinya syaratnya ora zina dadi wali kudu duwe kesempatan. Tapi ora zina tok ya wis apik, tapi urung wali. Tapi nak di kesempatan ora sida niku wali niku. Padahal di kesempatan wong sugih tau melarat. Wong sugih, dadi wong sugih gampang dadi wali. Pokoke anggere ra sida maksiat wali, anggere ra sida terus pokoke usahakno ra sida. Niku gampang dadi napa? Dadi eling-eling nggih, dadi kula suwun sing ngaji kula nu ngerti. Aja nganggep Quran itu datar. Nak Quran nyifati Allah berarti ilmu tertinggi. Mergo ilmu nek disebut balekno hukum makhluk udah dirancu. Ya mau manusa iso mikir. Iku sawangane sing kudu mikir iku manusa, nak lemah aneh. Padahal manusa sing iso mikir digawe Allah saking lemah. Tapi nak kowe nyifati Allah wa walladzi yuhyi wis kersane, nek Allah pengen nguripno lemah ya keben. Nek pengen nguripno wit iso ngendikan ya keben, nguripno sapi ya wis ben. Sehingga kowe nak berpikir ngene gak janggal, misalnya mukjizate Nabi Musa ana wong dipateni, gak diketahui pembunuhe. Kan kon nyembelih sapi. Bareng nyembelih sapi itu buntute diketok, disabetno sing mati, iso tangi. Yo kira usah janggal kan janggale ning ndi? Malah nak jare ulama usul, Nabi Musa cek repote lha apa nyembelih sapi dek wedhus barang. Apa ngenteni napa? Ngentok butut barang. Cara Nabi Isa luwih modern ora usah ngono-ngono, nek mati ditakoki. Cung kowe sing mateni sapa? Nabi Muhammad luwih modern meneh, ora usah ayate Allah kekuasaan Allah ngenteni takok wong mati. Lah manuk segara rak wis akeh pertunjukan. Lah apa takok wong mati barang malah kesuwen. Lah mulane Nabi Muhammad anggap luwih modern dadi gak ribet. Kula baleni ya, Nabi Musa iku cek ribet. Nggo buktekno kekuasaan Allah sapi disembelih. Buntute diketok, diseblakno wong sing mati terbunuh ndak diketahui pembunuhe. Terus tangi, terus ngomong sing mateni aku iki. Ribet gak? Ribet. Nabi Isa cek ribet wong mati ditakoki. Jare nggo nunjukno kekuasaane Allah cek ribet. Nabi Muhammad paling gak ribet. Inna fi khalqis samawati wal ardi. Wong Allah gawe langit bumi gawe gunung kok ijek golek bukti kekuasaane meneh kowe edan ta waras. Lah akhirnya umatnya ora keramat ngene iki perkarane ya wis cukup iku. Lho tenan kula umpama malaikat Jibril teko teng kula kan milih keramat mbek ora. Nak pancen keramat nggo delok ayat Allah, kula milih ora. Isin kula mbek pangeran. Wong ayat wis sakmene iki ya kok ijek golek tambahan. Wis fa bi ayyi ala rabbikuma napa tukadziban. Isin. Mulane kula ambek wali terkenal keramat mbek kula cek pede, mesti cek mulya kula ning ngarepe pangeran. Meskipun kula ya ora keramat. Kula nate ditantang wali, kula niku roh lho Gus perasaane jenengan. Cek roh cek ora tetep ae kira pangeran. Cek roh cek ora iku urusanmu. Bareng kula tantang, ngene ae ukurane. Ayo pasut-pasutan mandi wah mboten wonten kula Gus tetep luwih didengar ulama lha ya jute kowe ra wani ayo. Jadi eling-eling ya, terus nak pancen wong mati iso omong mbok dibukti ayate Allah. Mestine luwih dadi bukti alam-alam sing wis ana ya dadi napa? Bukti. Mergo logikane gampang, manusa iso mikir, manusa kok apa? Lemah. Ya wis berarti lemah ya iso mikir. Artinya misalnya Allah ngersakno lemah iso mikir kados tengah ayat napa? Sumastawa ilas sama wa hiya napa? Dukhanun faqala laha walil ardi tiya tau'an aw karha. Terus napa? Qalata ataina ta'in. Terus langit bumi matur ning pangeran Gusti kula siap nurut ambek napa jenengan. Yuhyi ku nguripna sapa Allah wa yumitu lan maringi kapundhut sapa Allah taala. Walahu lan iku kedue Allah sarasan ikhtilaful laili utai sing ngatur sulayane bengi wan nahari lan rino. Bisawadi lan ireng wal bayadi lan putih wa ziyadati lan tambah wa nuksoni lan kurang. Afala taqiluna ana ta ora padha diakal sira kabeh. Ora angen-angen sira kabeh sunahu ing tindak lampe Allah taala. Fata'tabiruna mongko iktibar sira kabeh alam. Subhanallahi wa bihamdihi adada khalqihi wa ridha nafsihi wa zinata arsyihi wa midada kalimatihi. Subhanallahi wa bihamdihi adada khalqihi wa ridha nafsihi wa zinata arsyihi wa midada kalimatihi. Subhanallahi wa bihamdihi adada khalqihi wa ridha nafsihi wa zinata arsyihi wa midada kalimatihi. Subhanallahi wa bihamdihi adada khalqihi wa ridha nafsihi wa zinata arsyihi wa midada kalimatihi. Subhanallahi wa bihamdihi adada khalqihi wa ridha nafsihi wa zinata arsyihi wa midada kalimatihi. Subhanallahi wa bihamdihi adada khalqihi wa ridha nafsihi wa zinata arsyihi wa midada kalimatihi.